alaihim radwan amin. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Faslun qala rahimahullah ta'ala nabiyyin fudurun amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayat faslun te fasal fiman ing dalem nerangno wong irtakaba kang nglakoni sapa man kabiratan ing dosa gedhe, oleh nglakoni dosa gedhe, oleh dianggap dosa gedhe mah fidzoni ing dalem penyanane man. Ya tasawaru kang gambarna sapa man ing kabira pitasawul kabari kelawan tawasawure utawa gambarna pira-pira dosa gedhe. Walaisat ing khali ora ana apa kabira. Walaisat ing khali ora ana apa kabira fil batini dalam batine kabiratan iku dosa gedhe. Iku piye? Dadi wong nglakoni dosa gedhe menurut penyane dia. Nek iki dosa gedhe digambarno dengan gambare dosa gedhe. Padahal batine dosa tadi tidak gede. Iki dibahas di sini. In kila lamun diucapno. Apa sing kila law anna insana lamun sedene manusa kota laiku mateni sapa insan. Rajulan ing wong lanang. Ya tak itu ingkang nekono sapa insan nekono annau isune rajul maksumun iku maksum direksa getahe. Berarti kan dosa gedhe. Mateni rajul sing ya tak itu anu asum. Ya tak itu kang nekotno ya tak itu kang nekotno sapa insan annau isune rajul maksumun iku maksum kan direksa getahe. Dadakane fadhara mengko pertelo annahu apa sune insan iku ya saking sapa insan damau ing getahe rajul. Dan ternyata insan ini berak mateni kepada rajul. Kai getahe maksudnya berak ngamateni rajul. Awati utawati sapa insan. Utawati sapa insan imra'atan ing wadon. Ya tak itu kan ekotno sapa insan ana isune imra'ah. Iku ajnabiyatun iku wong liya. Wa anna ulane kono stune insan zane niku makazino biya kan imra'ah. Dadane faizan maka dumadaan ya utai imro'ah zaujatu iku bojo wadone insan aw amatu utawa iku wadon amate insan. Aw akala utamangan sapa insan malan ing bondo. Ya tak gitu kane karena sapa insan ana isune malan iku liyati mening kedue bocah yatim. Dadane sumata ben kari-kari dadi pertelo. Sumata ben dadi pertelo ana usune mal iku milkuhu ana tumata bengar dadi pertelo apa ana usune mal iku milku mili insan. Au syahida utawa naksani sapa insan bizuri kelawan goro. Oleh naksani kelawan goro bidone indal penyanane insan. Wa kana lan ana syahadatu apa penyaksiane insan muwafiqatan iku nyocoki batin marang batine. Au hakama utawa ngukumi sapa insan bibatilen kang perkara kang batil utawa kelawan hukum kang batil. Summa zahara kari-kari petelo apa ana usune hakama iku hakon iku hak. Nah, insan sing kaya ngene iku piye? Fal yakunu mongko apa ana sapa insan iku murtakiban fal yakun mongko apa ana sapa insan murtakiban iku nglakoni kabiratin marang dosa gedhe. Maka ni sertane anane kelakuan iku lam tuhaqqaq iku ora dinyatakno utawa lam tahaqqaq iku ora dadi nyata lam tahaqqaq iku ora dadi nyata apa sing ora dadi nyata al-mafsadu apa mafsadae apa insan tadi dianggap nglakoni dosa gedhe padahal ora tahqiq mafsadae fa ingki lamun diucapno ada pertanyaan ngono kulna mengko ngucap sapa kita amma fid dunya anapun ing dalam dunya faya jiri mengko lumaku alingase insan sing tadi kota larujulan ya tak gitu sak teruse waya jeri mongko lumaku alingase insan apa sing lumaku akamul fasikin pira-pira hukume fasik. Dadi cara ning gone donya dia dihukumi fasik, insan tadi dihukumi fasik. Wa tasqutulan gugur adalah itu apa sifat keadilan insan dan sifat keadilane hilang gugur berarti jadi syahid ya ora oleh. Jadi wali ya ora oleh. Mergo piye kok dia dihukumi fasik dan sifat keadilan gugur li isyrati krana wanine insan wani ala rabbil alamin ngasih pangerane alam kabeh wa turaddulan ditolak syahadatu penyaksian insan wa riwayatulan ngriwayat insan kalau dia dadi syahid penyaksiane ditolak kalau dia dadi rawi periwayatannya ditolak wa tabtulan batal bidzalika kelawan mengkono-mengkono qatala rajulan ya takidu ila akhirih
Bisa kan qatala rajulnya atakilu ila akhirih apa sing batal kulo eten apa sekabehane wilayah maleni itu syarat tengah syarat fi dalam wilayah apa adil apa sifat adalah adil margali anal adalah karosune sifat adalah inama syurita sing disyaratna inama syurita sing disyaratna apa adalah fi syahadati dalam biro-biro penyaksian wariyatin biro riwayat waliyatin biro wilayah maleni litahsula oleh disyaratna adalah dalam syahadat riwayat lan wilayah litahsula terapun hasil asikatu apa pinercaya bisudki kelawan benere insan litahsula terapun hasil asikatu bisiko siko dipercaya bisudki kelawan benere insan fi akhbari dalam biro kabar insan wa syahadati lan penyaksian insan wa bi adaihi lan kelawan nekani insan alamat yang amal fiati dalam malain ini insan waqat in kharamat lan teman-teman rusak asikoto apa siko dipercaya siko dipercaya jadi rusak bidzalika ing dalam akhbarihi syahadati adai al amanah kulis kabani dzalik bidzalika dalam akhbari syahadati wa adai al amanah bidzalika kulis kabani dzalik mergo li jarati krana wanine insan ala rabbi ngasih pangeran insan oleh wani marang pangeran birtika bima kelan nglakoni perkara ya tak itu kang nekotno sapa birtika bima kelawan nglakoni perkara ya tak itu kabiratan ya tak itu kang nekotno sapa insan ya tak itu kang nekotno sapa insan ing ma ditekotno kabiratan ing dosa gedhe kabiratan ing dosa gedhe mergo li anal wazi'a krana sune perkara kang nyegah anil kadhibi saing goro fi abari dalam pira-pira kabari insan wa syahadati lan penyaksian insan wanita dan nyegah saking pepeko filati dalam wilayah utawa nguasani insan iku innama huwa sine utai alwazi perkara nyegah innama huwa iku sine utai alwazi anil kadzib iku khofu watine insan minal apa iku ciro ati ngono ya saking wani ala robi ngasih pengerane insan oleh wani birtika wikabratin klan lakon dosa gedhe au beli sorori utawa wanine kelawan tepi ala sodrat ngasih dosa cilik ya fa idza khasarat kan hasil siratu apa wanine insan alam ngasih perkara zakartu kan utur insun ing masa kotat mengukur asikata apa sika dipercaya bima kelawan perkara yazi kang nyegah apa mahu insan yazi kang nyegah apa mahu insan al-katib sing goro fi khabari indal khabar insan wa syahadati lan penyaksiane insan wa nusilan ing dalam ngarepno bagus fiati ing dalam malenine insan wa amma mafasidul akhirati ana perlu ta pira-pira kerusakan akhirat wa azab lan sesa akhirat iku fala yu'adzabu mongko ora disiksa sapa insan ning gone hukum akhirat fala yu'adzabu mongko ora disiksa sapa insan sing kota laut siranya tak gitu sak terus iku fala yu'adzabu mongko ora disiksa sapa insan takdzibazanin kelawan kaya disiksane wong kazina wala qatilan ora kaya disiksane wong kang mateni wala akilan kawan kaya disiksan ora kelawan kaya disiksane wong kang mangan malan ing bondo haram kang haram merkali ana azabul akhirati karasune sisa akhirati kumuratabun ditertibno ala rutabil mafasid ngase pira-pira tingkatane pira-pira mafsadah fil ghalibi dalam kaprai kama ana sawaba kaya lesune ganjaran akhirat kama ana sawaba kaya oleh sak temen ganjaran akhirat muratabun ditertibno ala rutabil masing ngase pira-pira tertibe utawa tingkatane utawa tertibe utawa tingkatane pira masalah fil ghalibi dalam kaprai wala yatafawatani lan ora beda apa azabul akhirah lan sawabul akhirah wa tafawut ora beda apa adab ora kacek utawa beda apa azabul akhirah lan sawabul akhirah bi mujarrati kelawan mlikine taat wala bi mujarratil maksiat lan ora kelawan mlikine maksiat maqatin nadri sertane dot ningali ala rutabil sing ase pira-pira tingkatan di pira maslahah wal mafsadah walau kana kadzalika lakana ajrul tasadduqi tamratin ka ajri tasadduqi badratin walau kana lamun ana apa hukum kadzalika dene bimujarati ta'ah bimujaratil maksiyah lamun ana hukum kadzalika dene mujarati ta'ah mujaratil maksiyah lakana mung itu ana
ajru tasadduq apa ganjarane sedekah kita meroten kelawan kurma siji ka ajrit tasadduq kaya ganjarane sedekah bibadroten kelawan 10.000 dirham bibadroten kelawan 10.000 dirham walakane di ana ghibatul mukmin walakane di ana ghibatul mukminina ghibatul mukmin apa ngrasani pira-pira mukmin binisbatihim kelawan nisbatna mukminin ila kabari marang pira-pira dosa gedhe kaghibatim kaya dene ngrasani mukminin binisbatihim kelawan nisbatna mukminin dinisbatna ila saghairi marang pira-pira dosa cilik walakane di ikti ana sabul anbiya apa misai marang pira-pira nabi kasabil auliya kaya misai pira-pira wali tapi kan ora padha to. Ya padha. Wa dzairu tekan dzair iku ana hadza iku sedene iki insan. Wa dzairu tekan dzair iku ana hadza iku sedene iki insan la azabu iku ora disiksa sapa insan. Ta'dziba man kan kaya dene disisane wong irtakaba kang nglakoni sawaman sagiratan ing dosa cilik. Li ajli curati krana are wanine insan. Wa anti hakilan ngrusai insan al-khumata ing kemuliaan. Bali azabu bali disiksa sapa insan bali azabu bali disiksa sapa insan azaban kelawan siksa mutawassitan kang tengah-tengah bainal kabirati antara dosa gedhe wasghirati lan dosa cilik bicurati kan sebab wanine insan wani Allah ngasih Allah taala oleh wani bima klan perkara atake tukane kono sapa insan annahu ing sunne ma kabiratan iku dosa gedhe wala wal awala te kali utama iku antus bata iki ento dipelanggiri al kabirata apa dosa gedhe dipelanggiri bima dikelawan perkara utawa kelawan dosa isir kang weruh apa ma bidawuni murtaki biya kelawan gampang wae wong sing nglakoni ma atau kabira gampang wae murtaki nglakoni gampang no bidine dalam agamane murtakib isyara aswarul kabair al-mas'aliyah isyara aswarul kabair kan kaya awe weruhe luwe cilike pira-pira dosa gedhe al-mansuhi kadinas apa alaiha kabair awe weruh bidzalika kelawan tahawun murtakibiha fi dini bidzalika kelawan tahawun murtakibiha fi dini walam akiblan ora ningali ingsun akadin marang siji ulama iseng ulama ala dhabitin ing atase pelanggaran walam akil ora ningali ingsun ki musone biatin marang siji sing ulama ala doping asih dawet pelanggaran di dalika keduwe mengkono-mengkono antus batal kabira bima yushiru mau faslun ayat faslun hukum al-israri indal hukumin tapi ala saghairi ing asih pira-pira dosa cilik fa ing dilamun kalam kuntu ucapan aku aja altum teman-teman dadekno sira kabeh al-israri ing netepi ala sagira teng asih dosa cilik sira dadekno netepi dosa cilik mau sira dadekno bimasabati irtika bil kabirati kelan pangkate nglakoni dosa gedhe kalau dikatakan kamu telah menjadikan israr kepada sagira sama dengan nglakoni dosa gedhe fama mengko te apa yuhadul israri iku pelanggarane netepi pelanggaran israr iku piye ayat butuh apa tetep apa israr bimarota ini klarong ambalan ambi aksara apa to kelan akeh minjalika timbang maroten apa dianggap israr iku dianggap israr nek ping loro ataukah lebih dari ping loro nek nglakoni dosa cilik ping loro berarti wis israr apa luwih saka ping loro baru dikatakan israr dia pelanggarane maka kulna mengko ngucap kita izar takarrarat kulna ngucap sapa kita izar takarrarat nakane bola bali minhu sangka man as-saghirata apa dosa cilik takarrun kelawan bola bali yusyiru kang awur apa takarrur pikilati mubalati iklan sithik merduline man bidini kelawan agawane man isyara irtikabil kabira kan kaya awe weruh kalawan kaya dene awe weruhe nglakoni dosa gedhe bizalika kelawan kilati mubalatihi nalikane wong bolak-balik nglakoni dosa cilik kanthi bolak-balik semil pengertian sithike merduline wong marang agamane seperti memberi pengertiane nglakoni dosa gedhe marang kilati mubalatihi maka rujat mongko ditolak syahadatu penyaksane wong sing bolak-balik sagira mau rujat mongko ditolak syahadat penyaksane wong warwatene wong bidzalika kelawan iza takarrarat minhu as-saghira takarruran ila akhirih
Bidzalika kelawan idza takarat minu as-saghira takarat akhirih. Wa kadzalika lan kaya dene ruddat syahadatuhu wa riwayatuhu. Idza sama'at nalikane kumpul. Saghairu apa pira-pira dosa cilik. Mukhtalifatul anwa'i kang beda-beda pira-pira maceme. Fi haitsu yushiru kan kene awruh apa majmuha apa kumpule. Saghair. Awruh bima kelawan perkara yushiru kang awruh apa ma. Aswal kabair ing luwih cilik pira-pira dosa gedhe. Kaya rujat syahadatuhu wa riwayatuhu faslun fi ityani mafasidi dalam nekano pira-pira mafsadah lenan kali dinyono anasune mafasid minal masalih sing asing pira-pira masalah faslun ada faslun fi ityani mafasidi dalam nekani pira-pira mafsadah dalam nekani pira-pira masalah lenan kali nyono anasune mafasid minal masalih sing asing pira-pira masalah manute sapane wong ata iku nekani sapa man ma ing perkara wa kaun tema iku maslahatun iku masalah fizoni dalam penyanan iman. Karena siapa yang melakukan perkara yang merupakan masalah cara penyanan iman tadi wa kali utema iku mafsadatun iku mafsadah finasil amri dalam kanane perkara. Contone kaman kaya dene wong akala kamangan sapa man malan ing bondo ya tak itu kang nekono sapa man hu ing mal ditekono nisai kedue awak dhewe man rumah. Niki kono ibadane dhewe dia mangan bondo. Awati atau wati sapa man. Jariatan ing wadon amat ya dun kanyono sapa man ana isun syariah fi milki iku ing dalem milike man. Awala bisa to nganggo sapa man sauban ing dodot. Ya tak gitu kane kono sapa man hu ing saub. Ali nafsihi ditekono kedue awak dhewe man. Awasakana utawa manggon sapa man jaron ing omah ya tak gitu kane kono sapa man ha ing jar. Ditekono fi milki ing dalem milike man. Au istakhdama utawa amri laladen sapa man. Amri laladen sapa man abdan ing kawula ya tak ditukane karena sapa man hu ing abdan. Inasi kedhe wadene man. Dadane sumabana kari-kari bertelo. Apa anna wakilahu akhraja zalika an milkihi. Apa anna wakilahu apa sak temene wakil man iku akhraja ing ngetokno sapa wakil zalika ing kono malan. Malan jariatan sak teruse. An milki saya milik iman. Fala isma mengkoron dosa iku maujud aling asiman. Fala isma mengkoron dosa iku maujud aling asiman idane krana nyanane man. Wala yatasibu lan ora persifatan fi'luhu. Apa penggaweane man dikoni ora persifatan dikoni kanane fi'luhu iku taatan wala maksiatan ora iku maksiat. Wala mubahanan ora iku mubah. Jadi penggaweane man tadi ora di hukumi taat, maksiat juga tidak hukum mubah. Wa inna ma huwa sanu tafi'luhu. Wa inna ma huwa sanu tafi'luhu iku ma'fun ing ngepura anu apa fi'luhu. Kafali sebiane kaya pira-pira pekerjaane pira-pira bocah cilik wal majanilan pira-pira wong edan. Wa yalzamu lan wajib zamanuma wong ngijoli perkara. Fawata kang ngepotno sapa man hu ing mah. Fawata kang ngepotno sapa man hu ing mah min zalika saking malan. Minzalika sampeyan malan ya tak gitu mau. Li ana kono sirima fawatahu jaizun iku wenang. Wal jawaizu te pira-pira perkara kang wenang iku la taqafu iku la dikandhekno apa jawaiz almating asih pira-pira dosa. Wa kadzalika lan kaya dene yalzamu zamanu ma fawatahu lawati alamun wati sapa man ajnabiyatan ing wadoniya. Ya tak gitu kang nekono sapa man ha ing ajnabiya sajata ing bojo wadon iman amat utawa wadon amat iman ya fa inna maqsine man iku layal samu fa inna wasne man layal samu iku ratu sapa man tapi wayal zaman wajibu ing man wayal zaman wajibu iman mahrum misya membayar mahar misile mengkono ajnabiya mahar misya ajnabiya sallallahu alaihi